niku di on kiriyen. Nggih. Wilujeng dalu Mas Cahya. Wilujeng dalu Cak Yuda. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged panggih wonten ing UNESA Surabaya, hebat luar biasa. Nggih, mapan wonten ing halaman rektorat menika Cak Nggih, Yuda. wonten pantun spesial kagem UNESA. Ah, kados pundi? Buah markisa, buahnya duku, buah semangka enak rasanya. Dirgahayu UNESA yang ke-61, semoga jaya sepanjang masa. Amin, ya Rabbal Dat alamin. luar biasa. Dalu punika istimewa sangat. Pagelaran wayang kulit yang patut diacungi jempol adalah panitia. Kok iso, kok saged? Untuk mengantisipasi bludaknya para penonton, Leres. khusus panitia malam hari ini menyediakan jeding ukuran 300 meter persegi. Jeding kok semono gedene, kamar mandi to kuwi? Lah niku ngarep niku gawedhi niku. Tur meneh nggih termasuk apa niku mengurangi jatah konsumsi. Kok iso? Biasane konsumsi beton jaba niki khusus dihandle oleh panitia dari UNESA. Contone. Iwake mancing ke ngarep mriku nggih. Kalih ngarep tuku kreco niku. Nggih. Wah, hebat luar biasa. Nggih. Mboten mokal Mas Cahyo bahwa UNESA itu menjadi tolak ukur dunia pendidikan sivitas akademika di negara Kesatuan Republik Indonesia. Leres. Karena yang memegang tapuk pimpinan, pucuk pimpinan, panjenengane Cak Hasan, hebat luar biasa Mas. Hebate pripun? Ayo Nek yen di jenengan dalam iso. dunia pendidikan kabeh pun pirsa siapa Cak Hasan itu. Tapi ada yang lebih spesifik, ada yang lebih spesial lagi kehebatan daripada Cak Hasan. Apakah itu? Tokoh budayawan, tokoh seniman. Dia adalah pimpinan campur sari Nyu Kampret. Waduh. Sampean kok ya ngerti Lah pripun kula itu slogannya Cak Hasan ini sampai kula hafal. Apa? Satu langkah ke depan, UNESA rumahnya para juara. Le, pripun melu usul tapi itu saya ketok lolak. Wah, jan repot tenan kok musuh. Niki nuwun sewu lho, Mas Yaya. Lho nggih. Masya Allah tanpa rupa. Masya to kados ngeten niki. Niki termasuk pesenan dari Bapak Rektor. Cak Mondol niku. Pesenan Pak Rektor. Pesen pripun? Bagaimana suasana bisa terang benderang, cuacana menjadi baik, tidak ada hujan setetes pun berkat Mas Mondol. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki. Niki wonge. Ya Mas ya. Cok bakal ki ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok ta wong ki nuwun sewu. Panjenengane Mas Cahyoku tadi itu profesi sebagai seorang dalang, artinya dia tuh mikul dhuwur mendem jero menghormati terhadap profesinya. Leres. Dalang busana sing besus, nganggo blangkon sing trep, nganggo beskap sing apik, semono uga aku. Bareng kowe iki lho, sirah diblangkoni kok iso gak akur blas iki lho jane piye ta iki? Lah iya. Antarane ndas karo blangkon kok gak rukun iki jane piye ta? Wong iki anggon-anggon ki mbok ditrepne. Ra trepno piye? Ya sing pas kaya Mas Yoyo ya pas, aku ya pas, kanca-kanca niaga ya pas. Kowe iki gegeden blangkon iki, klodo iki lho. Iki mau kok ngomah ya pas. Lah kok iso klodo? Barang teko kene iki angine banter hawane adem lho. Ndasku malah mungkret. Apa nek wong ndas iso Kudune lak ya sing serasi. Serasi wong Aduh Cak Yuda ki mawon le dandan ya besus apik kaya ngono. Besus apik. Kaya Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sampeyan iso kaya Katenbat ngono lho piye? Katembat sakmene kupinge sak pira. Wong kuwi piyayi luhur, rumiyin nate dawuh gitu Mas ya. Wong kuwi ajining diri kuwi saka lati, ajining raga saka busana, ajining awak merga saka tumindak. Kene ya apal ngono lho kowe. Ya apal kowe. Ajining diri saka lati, wong ki tergantung omongane. Wong ki nek omongane apik, suarane apik, kuwi mesti payune larang. Contone Mas Cahyo. Suarane penak, suarane kok dirungokne kepenak, akhirnya ndalang payune ya larang. Ngene iki lho 100.000 gak kena dinyang 100 juta.
Wah. Dadi nek suarane apik, mesti payune larang. Bukesi ya semono uga. Sewengi ngene iki 20 yuta. Mergo suarane apik. Apa wae angger suarane apik mesti payune larang. wis mesti. Mesti. Kowe ngerti sapi? Lho sapi ya ngerti. Suarane piye? Wah, ngono. Ming muah ngono tok. Iya. Dek besar ndek ben lho, sapi ki lho payu 250 yuta. Ming muah ngono tok. Iya. Lah Pak Yoyo, suarane apik kok ngono. Heh. Payu 150. Lho kok dipadakno karo sapi iki piye to? Menungso karo kewan dipadakne. Masa enek dalang mbok padakne karo pedet iki lho. Wong sapi suarane ngono payune yo larang ndek ben Lho, kok. tegese kuwi ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nggih to Pak Yoyo? Leres, nggih. Wong ki angger busanane apik, busanane besus, mesti payune ya larang. Conto Pak Cahya Kuntadi. Cara kejawen jangkep gagrak Surakarta, mulane payune ya larang. Ibu-ibu Waranggana gawe kebaya, gawe sanggul, gelungan, payune ya larang merga brukut. Apa wae angger brukut, angger rapi, mesti payune larang. Ora mesti. Lah kok iso ora ngesti lho. Kowe ngerti purel karaoke? Alah sik iki lho. Bocah iki kok mesti ta iki lho. Bleset Indonesia barang kok iso. Lah jaremu presiden mau piye? Brukut rapi ki mesti payune larang. Lah purel karaoke ki lho. Roke sakmene. Heh. Sakmene ki sewengi iso 3 yuta sampai 4 yuta. Lah presiden brukut ngene. 750 iki paling pol. Wah, nuwun sewu Mas Yaya. Kuwi aja perlu dipotong dalange. diterangke Piye? kuwi niku Cak. 750 aja dipotong dalange barang. Nuwun sewu. Ini perlu diklarifikasi Betul. agar masyarakat dan Diluruskan, semuanya itu paham dengan apa yang sampean omongkan. Piye? Kowe kuwi padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang profesi dalang dan waranggana. Seniman dalang terutama ya. Ya. Dalang itu adalah profesi yang sangat terhormat mergo dalang kuwi jarwa dosoke ngudal piwulang. Piwulang sing luhur sing apik ayo dienggo, sing elek ditinggalne. Mulane dalang kuwi gawean sing paling abot. Rungokno kupingmu. Wong dalang kok abot. Apa ngangkati gamelan? Apa ngangkati debok? Kok muni abot? Lah terus Lho dalang ku karek. Sik to sampean ki ora ngerti, ora ngrasakne dadi dalang. Nun sewu. Kuwi wis saka kene ki pikiran, mikir sanggit, mikir cerita, mikir lakon, mripat nyawang wayang, lambe omong sawengi utuh, ya to, tangan serakatan mergo ngobahne wayang, urung sikil ya oban jejaki keprak. Tur ya melek, tekan sore tekan pada esuk dalang ora turu, melek terus. Lah yogane apa ya turu? Wong ya melek teko esuk yogane. Nyuwara terus lho, nyuwara terus. Lah sindene apa ya bisu wong sindene nyuwara teko esuk. Wong dalang gayan kok mok karek lungguh karo hung cek dok. Abot koyo. Wah. Ngangkat gamelan. Ngene lho sing tak karepne, abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, ora kok perkara angkat-angkat debok. Abot seorang dalang, sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini itu tergantung dalang. Rungokno kupingmu. Ora iso. Lho kok dintahin. Ora iso. Ora iso piye? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini tergantung karo dalang. Ya ora. Suksese pagelaran bengi iki ora saka dalang. Lah saka apa? Tergantung solar. Tergantung genset enek solare. Genset dikai solar. Heh. Berarti malam hari ini isone sukses perkara genset enek solare. Berarti sing penting solar karo genset. Solar karo genset. Nek ngono sing penting ya ora solar karo genset. Lah apa? Sing penting ya kuwi pom bensin. Enek solar, enek genset, ora enek pom bensin, arep mbok uyui gensetmu. Lek entek ya. Nek entek. Oh iya. Lah nek ngono sing penting ora pom. Lah sapa? Sing penting bumi. Wah, sing penting bumi. Lah kok iso? Enek pome, enek bumine arep mbok encepno nang ndi pommu. Berarti sing penting bumi. lah nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah apa? Sing penting ya air karo tanah air. Kalau tidak ada tanah air, mana mungkin ada bumi? Tanah air juga penting.
Gitu Pak. Leres. Nek ngono sing penting ora tanah air tok. Lah sing penting sapa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis mbok parakne. Lah dijujuk kuwi yo entek wisan kabeh. Mbok parakne mrono yo entek to Masno wong kok iso. Lah nek ra tak tindek ngono engkel-engkelan sewengi utuh ya ora rampung-rampung. Ora rampung-rampung, kita itu harusnya bangga. Kula panjenengan derek remen, derek bingah, derek seneng karena apa? Universitas Negeri Surabaya ini iki termasuk nguri-nguri kebudayaan Indonesia, kebudayaan Nusantara. Nggih. Malah kepara ngurip-urip niki malah. Betul. Dawuhipun Rum kuncaraning bangsa ki dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan sebuah bangsa itu terletak pada budayanya. Iki padha karo ninggali anak putu bab kawruh kabecikan sebab mbah-mbah mbiyen nate dawuh Mas. Pripun? Wong ki nek nandur kabecikan, nandur keapian kok nganti diturun anak putu, niku insyaallah dadi ngamal jariah sing sae. Amin. Nandur kebacikan, mbah-mbah nate dawuh sapa sing nandur ki bakal ngunduh. Ya ta, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Iki terpenting harus kamu camkan. Piye falsafah mau? Lho kok jek takok. Wong nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Wong utang bakal nyaur. Alah, tangga kowe utang kok malah minggat. Wong gawe bakal ngenggo. Lah iki lho. Wong duduk kubur nika parek dienggo dhewe. Wong duduk kubur nika ora dienggo dhewe. Malah sing ra duduk lho teko-teko kari ngletak. Nah. Wah, nuwun sewu Mas ya. Pripun? Kowe iki aja mbantah karo Mas Yoyo lho. Mas Yoyo itu sebagai seorang dalang, umpama tataran derajat ning gone dunia seni. Kuwi luwih dhuwur Mas Yoyo tinimbang awakmu. Tur nuwun sewu bab umur ya ngono. Mas Yoyo kae luwih tuwa, awakmu luwih enom. Pengalamane akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Apik sing tuwa tinimbang sing enom. Kok mbok bantah ki lho. Kuwi wis mesti. Mesti apik sing tuwa timbang sing enom. Weruh Sengkuni. Sengkuni wayang ya roh to Mas. Roh Puntadewa. Roh Puntadewa aku. Sengkuni karo Puntadewa tuwek endi? Tuwek Sengkuni. Apik endi Puntadewa karo Sengkuni? Apik. Oh iya ya. Ayo. Bener kuwi apik Puntadewa kok. Luwih enom kok iki pancen. Gak maksudku sing mbok nggo contohi aja wayang ki lho, aja mbok nggo contoh wayang. Lah manggon ning wayangan. Nyontoh daharan sing disuguhne ning nggo transit mang lho. Terus maksudnya Buah-buahan. Buah-buahan mau kan mangan ta? Heh. Mangan jeruk apa ora? mangan, Legi apa ora mau? legi, Mergo tuwa. Nek enom, kecut, lah gedang nek tuwa. legi, Nek enom, sepet. dadi panganan apa wae. Kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Sik aku tak takon. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau nyayur bung ora? Tau jangan bung ora? Sik ya Mas ya, sik ya. Jarine panganan. Jeruk iya. Jeruk iki nek tuwek, Legi, nek enom. kecut, Gedang nek tuwek, legi, nek enom. sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop aja mbok bantah. Panganan lho ya. Ya, Bojomu ning omah tau kelan bung, tau jangan bung ora? ngene lho Mas, jeruk ya. Jeruk kuwi nek tuwek. Ya. Balik jeruk nek iki lho. Jeruk kuwi nek tuwek legi, Mas. Nek enom, Kecut. gedang nek tuwek, Legi. nek enom, sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop. Hup. Panganan lho ya. Ya. Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau jangan bung ora? Ngene Mas ya, jeruk iki. Jeruk nah. Kok iso Lah aku nuwun sewu wong daerah Medion Ponorogo Ngawi itu sudah terbiasa dengan sayur bung atau jangan bung. Ya mesti kulino tuh aku mangan jangan bung. lah kae sing dikeloke sing tuwa apa sing nom? Ya ora mesti sok-sok tuwek, sok-sok enom. Kok ora sing tuwek ae ben nyogrok cangkemmu. Wah kok nesu lho, kok mesti Ya nek nesu. iki jangan bungi mesti pring Jangan sing bung nom. ya pring sing enom. Lah iki ya tegese iki papan nggawa empan. Kowe kan ya paham to. Nuwun sewu lho Mas ya. Nggih. Setelah saya mengamati dan saya membaca sedikit tadi saya membaca, ternyata UNESA itu menelurkan generasi-generasi yang hebat dan berkualitas, banyak yang lahir dari UNESA sini. Betul. Nggih. Salah satu contoh
Bapak Rasio, mantan Sekda Provinsi Jawa Timur, dulu juga alumni sini. Nggih. Wali Kota Madiun Bapak Maidi, Pak Maidi. dulu juga alumni sini. Malah guru kula, budayawan, napa menika sejarawan ingkang kondang kaloka, mantan Ketua Les Bumi Pusat. Nggih. Almakfurlah Kiai Haji Agus Sunyoto ingkang damel Atlas Wali Songo niku juga lahir di Universitas Negeri Surabaya. Hebat. Lah nek kowe iki apa iki lho? Lho. Kowe ngenyak aku Apa? Aku tau ning ITS, Mas. Aku ora alumni kene aku. Kowe dudu alumni kene. Aku ora alumni kene. Tau ning ITS. Ning ITS. Institut Teknologi Surabaya. Sing ngomong sapa? Lah ITS Ider Teh Sosro. Malah tekan dindi. Tapi nggih nuwun sewu lho. Pripun? Nek Mas Mondol kados ngeten iki nuwun sewu panjenengan niku ada pepatah mengatakan guiri lusi jalma tan kena kinira. Leres. Mas yo to Mas Mondol kados ngeten. Mas Mondol niku salah setunggaling traing kesuma rembesing madu tedak ing andana warih mijiling amaratapa mboten trae wong pidak pejaraan. Bingung sampean mesti nangkep omongan kula. Edian. Yo, aku yo bingung. Ya, kowe iki lho tak pamer nih. Sapa sejatine Mas Mondol? Traingku sumur rembesing madu, Mas. Nek panjenengan dalang paling mung Ki Cahya Kuntadi. Ki alah kula dagelan Cak Yuda Mondol niki titele RM. Raden Mas. Remukan menungso niki lho. Dadi raine ajur kabeh. Tapi sivitas akademika pendidikannya enggak kalah sampean sarjana seni ta? Nggih, Magister seni. nggih. Alah, Mondol niki IR, Mas. Insinyur. Ider rokok dadi Sales, Pak. tapi Alah, enggak sing ora-ora. patah semangat kita menghibur malam hari ini untuk Nggih. bapak-bapak rektor, bapak ibu wakil rektor, bapak ibu dekan, bapak ibu dosen dan semua mahasiswa menghibur karena ini adalah malam penuh kegembiraan. Disiapi presiden. Berhak menika nuwun sewu dipun penangaken milih Mas menika. Monggo. Sing ndi sing mbak pilih? Nggih. Sing Mas iki ini lho. ya sing bintang tamu. Sing iki lho. Aja ta kuwi wis kotot. Sing kono ae. Istilahi lho, Sing kono lho. Sing kono lho, kok iso kelo nek Mbak Lintang Cairo. Lintang Kairo. Lah ya diaturi jumeneng kok Wawan Pangandikan guyon parikena karo Mbak Lintang. Duduk. Ah. Monggo Mbak Lintang Kairo. Wah Mas Mondol. Awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu ketemu karo wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang guaya mawa teja ngemu sedama. Wah hebat. Mila datana momo kaliyan Cinandra Pasuryani kurang condra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo. Idune lho. Moncrot teko kene. Karepku ben mbok raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur Lintang. sembah nuwun sanget Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Panjenengan Kula nggih- pripun Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun tuh Nggih. iki yo isuk menapa ora kurang isuk kuwi Om dalu Yuda. niki wau jam Wah, 8 dalu. dalu. Jam 20.00. Enel alhamdulillah. Jenengan jam pinten? Jenengan Iki jam pinten? sapa to Pakde kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso pulang Ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan. Wong Lah iya. kenalane biasa ya kena Sopan loh Mas. nganggo ngene barang Loh, napa? ya sopan itu namanya adab. Adab ya to Om Adat Yuda ya. ketimuran, Heeh. tradisi unggah-ungguh subasita Iya. tata krama wis pantes ngene iki lho. Lah. Monggo Pak, Monggo. Dik. Lho. Lah kan menunduk ya Mas ya, Iya, merendah ya. Tapi kan ya lihat
kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah kudune. Lah kudune piye? Nah ning mburine nek wong iki lho, lah kenalan. Pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae Mas Mandal. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to Pak niki. Kucul kowe suwi wi. Wah, nggih. Ayo ngene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat to. Ah, ngene ayo ning gurine nek wong kan ora. Iku akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono kae. Ruwet nih kowe iki kok iso. Nggih sugeng dalu Bapak. Lintang Kairo saking Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih Kediri panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unesa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak mawon nggih Bapak. Cak juga boleh biar akrab dipanggil Cak Oh, aja. Cak mawon mboten Kalau apa-apa. Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikan karo wajah. Mesake lho, Pak. Nyuruh aku cuk. Lah kowe nek nyuruh awakmu tel. Mesu lek nesu kowe. nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga. Ya, Rawuh nggih. rawuh. Rawuh. Lan segenapnya nggih, pokoknya mboten saged kula sebat Dosen, staf pengajar semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu Nggih, menika. mbok sebut sitok-sitok jam 8 esuk lagi bar malah. Nggih. Sugeng dalu alhamdulillah. Sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. apakah lagunya? Dalam? Sing dikersake apa, Bu? Oh nggih niki wau lho Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh nggih, cocok. Nggih, yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lho iki nulis. Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo Bu, Nggih. jenis Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap Bu. Nggih. Lintang Nggih. Kairo. Monggo diaturake coba Caping Diaturake, Gunung. diaturake. Men saya gayang dijenglengke. Nggih. Sing jengleng Cak Yuda karo Kula Cak Mondol. kalih Cak Trondol. Mosok niki dijembeng. Jegleng. Jegleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada Bapak. Nggih, nggih, Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Nggih. Panggul Candi Rejo Semanu Gunung Kidul Ya, Yogyakarta. mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun Anjing. rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, Bu Nggih, Rektor. siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Gini lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur iki. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Iki goreng dadakan 500-an langsung mbok dilet. Kok nesu lho. Lho Jenenge dijengleng. biasane Piyai Gundul niku suarane apik ya. Apik, suarane apik. Yai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Carane sapa? Contone enten lho Wiraswara Gundul swantene kae. Monggo Mbak Lintang. Nggih. Pangkuripun. Aku sih sing jengleng ya. Oh ya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi nyawa Wah, kompak. Mantap luar Jan, biasa. Piye, apik, Mbak? Mas? Jenglenganku piye? Puin apa deh? Aku wae. Pokoke aku anggar bar jamu ndok bebek yes. Yo jamune ndok bebek. Jelas ah. Sak tarangane. Ayo. Nah, Genti. ngene iki ayo, Om ganti. Yudo kan penak. Jejalin jenengan pripun? Ayo. Oh, Ganti. Jajal ya, Mondol. ganti kene. Iya. Durung.
ini kene lho. Goblok. Durung. Lah memang pindho. Susu ae iki. Ben nembang sik lagi geleng. Yen memajang among karo apa kok ora muni? Yat. Alah alah lehmu engkres kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone tak yudo, contone. Wong kaya cukup kene tok ae. Yat. Lah. Pena. Kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Yat. Yat. Yo. Lho, Watos tapi ya, iki Mas. kok iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku nyolot medune langsung Padahal mak jeleng. Oh, mak jeleng. ya, jeleng. oke. Iya, Sing iya. jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nek pas aku mumpul medun mak jeleng. Oh iya Ya, betul, bisa. paham. Iya. Dan dulu dante. Yat. Jeng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah piye to mau jaluk maksudnya dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem? Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng, tabuh Ngerti bareng, bareng, tabuh ya? bareng. Ya, aku bareng. Nggih, nggih, tabuh bareng. Yat. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Wis tak Oh, Oh, gentenan. nabi gentenan. Piye to Alah, njaluk Bareng kok gentenan, ya, uwak Sing kira. ngendang yo gak paham Mas Budil lho. Anu timbul lho. kok iso Mas Mbul tim Gentenan. gentenan, Mas. Ya. Oh, ndang. Yat. Loh, gentenan ta wis. Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, sing lho dinut kok ki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura, Mandura. Mundura. Mundura. Oh. Ah, ayo Nduk. Kembang wai wetan gunung Penak, Tak Mas. gintung-gintung. Enak. Pengen Penak perawe. ini. Jan, enak. Ayo mandol, ndang gentung-gentung yo. Aku Ji, yo. ayo, siap. Ji, rolu. Yo. Isa apa ora Lah tapi iya. kaya aku ngene iki lho. Ya Kok ta. ya wates? Tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Lah. Nggon iki lho mau. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, Bokongnya bokong ning dijokne. guri. Jokne. Tang. Yo. Alah, Yo, ketok iki lho, yo, Ndel, yo, ketok yo. kene lho. Yo. Kene lho Yo. ketok. Ya jajal, jajal. Mbak Winong, yo. Urung, sebelah. urung, Kok urung. gak ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke, iki ketoke. Lah iki Lagi. gila Lah, ketok. yo, iki. Ora kena Loh. iki berarti. Ibu Kesi, yo. Ora Yo, ora iki muni. berarti. Ora muni. Ora kena Terakhir. iki. Lah, dalah. Yo, yo.
Pun. Ambulan. Pun Mas, larine pun pejah. Pun. Sampun Pak, larine pun pejah. Pun aman. Nah, Piye Mas? tukokno ndok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacita. Sakil. Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Wis kaya nantek-entek. Modelmu saking senenge kanca-kanca kok entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Nantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya Mas, soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho. Makane Pak Rektor langsung Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Kenapa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cetik geni. Dadi Receh kok piye? saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Nggih, nggih. Panas Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Bagdias Natalis Unesa. Oh, Des Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Gendut lintang, lagi kalah. Ayo. Nggih. Ini Ayo, khusus ayo. buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Enggak. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak. Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Diparingi Cak apa? Yuda. Paling Paling beasiswa. Beasiswa. Cak Mondol ya harus diparingi bea cukai deh. Kayak biota Luar biasa. juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung Masa aku ya? parian Ya yo. iya. Nano Nano. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Awan-awan. Jogusah pitik. Janggusah pitik. Cak Hasan kula nyuwun duwe. Lah. Gila-gila lambene. Oh, kok. Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae Ndang, lho, kae Mas. kok. Diaweke lho, Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul cengok. Aku pengen melu. Aja. Aja. Ben kaya ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Lah ya Awan-awan. tuyul malah taruh itu ning ngono. Jogusah pitik. Nah terus
Cak Hasan kula nyuwun duwe. Makasih. Makasih. Bu Rektor. Wes, merembet nang ndi? Kuwi ae wes. Wes. Ndang rene. Bapak maring mosok Ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kala. Ah, yo to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Malah Wes ndang nulang rene. ndi? Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketoke akeh kene kok. Ora lo rene ae lo, aja nang kono. Akeh kene. Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, Ndang. Ngen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakno njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine Sukses. setruk akhire. Sesuk setruk. Nggih. Pundi niku? Loh, Ngen Pundi kula niku? Solo mriko. Solo. Solo. Wis niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul nih bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Lho. Ayo ki, entek. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Rektor, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Lho. Kok. Panasutan hutan panas saling aling caping Nadian waton sarata Suara suling kumandang nyentak kali ulun. Masuk langganipun kaping ngono. Mane banyu bane adik jaman berjuang jarak kelingan
luar biasa. Omongan saking Ibu Rektor, terima kasih banyak Ibu dan Bapak. Nggih. Lah mumpung panjenengane tasik lenggah, nggih. Cak Hasan diaturi minggah wonten pepanggungan. Pepanggungan wong nalika sonten wau nggih dereng kepareng dawuh sambutan. Sepote damel benten. Lah niki ngeten pun dicepaki kalih kanca. Pun nggih. Lah nggih mulane niku damel benten ciri khas Piyai Surabaya. Oh nggih. Rek ayo rek. Siap. Lah nggih, karep kula ya ngoten kok sak pemikiran kalih kula. Nggih. Aku mau ya ngono, Mas, sak pemikiran yo. Aku mung iya. Alah, melu ae. monggo nggih ngurmati Cak Hasan minggah panggung. Rek ayo rek kanca-kanca Madangkara. Yo. Monggo Ibu Rektor dan Cak Hasan monggo. Monggo Cak Hasan pinarak mriki pelopor identitas Bhinneka. Bareng itu kesini kau. Sini. Ojo kerjain rektor coy, wakil rektor sini. Monggo wakil rektor. Ayo rek, laku nang tujuan. Ayo rek, rame-rame bebarengan. Ayo cak, opo gelem melu aku. Ayo cak, oleh kenalan ayo. Warnidul liwat tuku bato. Masih apa Kira hati Sopo ngerti nasib awak hati anak sing terjadi. Luar biasa, tepuk tangan untuk Pak Rektor kita. Masih bersama New Kampret. New Kampret. Oh ngaten Pak. Kersake lho. Pak Rektor. Dereng paring dawuh lho Pak. Monggo Pak. Dereng paring dawuh. Monggo Pak. Nggih. Monggo. Aja dipleroki. Monggo. Lagu apa? Nah niki. Aja dipleroki. Oke. Ojo dipleroki.
Oke, ya. Apalah. Ojo diplero yo. Niku simbol kebinekaan niku, Pak, tentang harmoni dan bersatu. Oh, nggih, sepatune sisian nggih. Iya, sepatu bineka ini. Berbeda tapi tetap Tetap satu. harmoni. Nggih, luar biasa. Bojoku, Rina. Monggo Ibu Rektor menawi Ibu badhe Rektor. tindak mriki sekalian, monggo. Monggo, Ibu. Ojo ganggu. Pak Rektor nakal. Lah, Pak Rektor ket mau banyol wae lho, Mas. Nggih, monggo Apa menika, lakunya. Pak? Anu aja Aja diplero nggih. Siap, siap, siap. Monggo to Nggih, diaturake yo Siap. bersama Pak Rektor, Pak Edi dan kawan-kawan. Yuk. Ya, bola. Sing eling iku budaya anjene bener kancamu Angel lagunya. Indonesia satu langkah di depan. Bersama New Kampret. asik Mas ojo dipleroi. Mas ojo dipoyoi. Karepku njaluk diesemi. Tinggal lakumu ojo ditinggal kepribaden ketimuran. Keringing jaman moyo sing eling bapak iku budaya pancene bener kandamu. luar biasa tepuk tangan Masalah sih. Nuwun sewu, Pak, menika Tondo Trisno namung Tondo kagem Trisno, Pak. telesan Teng- kemawon. anu teng inggil Menika rekai kula sak Tunggal kanca kalih memproduksi kaos. Monggo Wonten- menika kagem kenang-kenangan, kagem telesan mawon. tiga. Ada 6 Saasan. Mas, ada 6. 1 Nggih. 2 3 4 5 6. Mas, Oke. Nggih. Mriki, Pak Pak. Warek 2 siapkan jaket Unesa. Iki, Pak. Ini 6. 6 Pak. Jaket Unesa 2 kali lipat 12. Siapa? 12 24 asik. Terima kasih. Jaket apa Dewi? Asik asik. Bismillahirrahmanirrahim. Barokah. Barokah. Nggih. Barokah Setunggal malih menika kagem dari Bu Rektor, Bu Rektor. Bapak Oke, Abang. Rektor. Rektor. Kagem Alah, Bu Rektor nggih pikantuk. Menika, Nggih. Pak. Hebat. Masya Allah. Nggih. Sampun, Pak. Barokah. Cahasan, Bang terima Mulai. kasih Sampun Cahasan, Bapak, Pak matur Edi, sembah nuwun Amin. sangat. Nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun, Pak. Matur Nuwun, sembah Pak. nuwun, Rektor Bapak. 1, nggih, nggih. Pak Rektor, Pak Wakil Rektor, wah suwantene jan saged harmonisasi antara suara 1 2 3 4 5 niki wae nggih. Nggih niki jenenge binekae ngeten iki. Hebat. Enek sing Luar suarane biasa. nglokor bareng. Iku budaya. Enten sing ngoten. Tapi nggih sae mawon wong nggih. Wong Mantap, ya pancen dudu penyanyi kok. Nggih. Menika, lah sak menika gentos kula tak nanjakaken gawan kula nggih. Nggih, Oh, nggih. gawan-gawan no. Ngaturaken lelagon ingkang Siap. tren-tren ing era sekarang. Nggih, Nah, nggih. Monggo coba kaya apa Mbak Birgita Ayu kalian Birgita. Mbak Okvalica niki lare saking anu Nggih. Surabaya. Nah, Nggih, niki. putrane Oh, Mbak Okva. Pak Dari sinten niku nek Surabaya. putrane Pak sapa to nek gak salah. Putrane Sapa to, Mbak Mas? Lisning kok. Lah Mbak putrane Lisning lah sinten? nggih. Lah, Alah Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya.
Bersama ayo nong sisan bertiga. Nang, pare dudu janganan kok sedakep ae. Iya, Mbak Winong. Oh iya, bertiga. Ya wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Kayak apa diaturake persembahan untuk keluarga besar Unesa. Unesa. Anu Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan Piye? mesti kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Iya, Pak. iya. Heeh. Sebelumnya Ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun Unesa. Oke. Ulang tahun harus Oke. nyanyi bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya Oke, enggak nyanyi oke. gitu. Oh. Iya. Setuju. Cemerlang, ide cemerlang. Cocok, Brilian, cocok. brilian. Hebat. Nyalakan flashnya, Angel golek nyalakan sinden ini flashnya. angel. Angel. Brilian. Mau kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa? Mau. Oke. Kita menggalau Nyalakan bersama. flash. Nyalakan flash. Nyalakan flash, ya. Angkatannya sok piro Mas Eka belah. Ayo Bir sing banter. Banter bir. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ati bui ayu sang rina kusuma wijaya Hebat Jan. Kompak mau meneng. lah ya kok gak semangat Ya kurang. ini kurang banter iki Kurang Cak banter, Indo. kurang banter. Ini Agak ke depan, balik, agak ke depan. balik. Agak Ya, ke depan. sisi kok mau maju lho ki Iya, kamu. iya, he. Banter ora Mas, Mbak, engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sampean. Dang bir. Atas sana bir, leweken kena bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya lagi Mana ya. suaranya? 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareksa ati bumi ayu sang rina kusuma wijaya. Tepuk tangan untuk Unesa tercinta. Oh, bisa to Bir? Bisa Pak. Oh, Siap. sing dratasi karo Mas Joko diajari iki barang Oh kok. gitu Pak. Materi nggih ujian Materi. semester. Ayo. Kusuma Wijaya bersama Madangara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yo.